sewu Prabu, sinten sampean wau? Gendroso. Lho iki sapa iki matane gedene ora jamak-jamak? Matamu e. Lho, urung-urung wis ngonekke matane. Lah kaya ngonekke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe ki? Wah, malah aku barang diseneni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngoten iki kaya wong kang slupan. Mbaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak yasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono? Nang aku kere. Dadi nek nang tok wingi-wingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono ki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira. Sing ditakokke kelakuan sing apik. Jangan tepuk tangan. Apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo hus hus. Saiki ngene, Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara, takon diwangsuli, nyilih disilihi, padang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ling sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih eneng sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning pager alun. Mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picis, Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar ki nang kayangan kok, ya Pak ya. Heeh, heeh. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Heeh, heeh. Iki Bathara dosen udu-udu. Kowe udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adhiku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adhiku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya, iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya, Pak ya. Heeh, heeh. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meka ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar? Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, lah dalah. Wah, aku ya lah dalah. Edian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake ama anggep aku saka batrene wae. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan? Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Lho kowe kebangetan nek kuwi carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis laknat kuku karepe dhewe. Wah, mati tenan. Menungsa ora tatara karo jajaran nyumbari Baladewa. Ratu Madura Basundari keparat. Kok Prabu menika kok muring-muring apa?